Kapusan. Minggu awan ing pungkasaning sasi Oktober 2010. Saka sakjerone teras katon tetesing udan kang ngreji senajan ora deres. Tanpa ukara kang kumecap saka wanita loro kang padha lungguh ing teras kuwi. Kaya ana bab kang siningit antarane Tita lan Nining. Tita minangka kang duwe omah ora wani arep muncalake pitakon senajan Nining kuwi kanca rakete. Bola-bali Tita mung bisa nawakake teh panas karo camilan kang wis cumawis. Nanging ujug-ujug Nining setengah ngudarasa kandha. Udane ora gelem mandeg. Persis kaya tangis ing atiku kang ora tau gelem leren. Aku kepengin nyimpen kabeh lelakon pahitku, nanging aku ora kuwowo. Mbak Tita, aku njaluk wektumu, tulung rungokke. Aku mung kepengin nyuntak isine atiku kang saksuwene iki ngeboti dadaku. Ukara dawa kuwi mecah kahanan kang sepi. Rasa sungkan ning, kowe wis tak anggep adikku dhewe kok. Cerita wae bebas ning kene, aja pekewo. Mbok menawa aku bisa mbiyantu ngudari masalahmu, nanging semampuku lho. Tita menehi wangsulan karo nyawang Nining kang kaya abot banget nyangga masalah sing diadepi. Nining kang pancen klebu kembang desa kuwi dadi inceran para priya. Ana Burhan, Anto, Herman, Lukito kang kabeh mau kepengin dadi pacare Nining. Sing jenenge jodoh, pati, rejeki kuwi wis ginare saka Gusti kang ngurbeng dumadi. Manungsa mung saderma nglakoni. Nanging manungsa wajib kupiya, usaha, ikhtiar kanggo mujudake gegayuhane. Mbok Renu, wong tuwane Nining kang wis randha kuwi duwe pangajab ing mengkone anake wadon bisa antuk jodoh priya kang wis mapan, duwe gawean gumathok, duwe omah, duwe kendaraan, supaya anake ora urip rekoso. Nduk, Simbo ora kepengin jenengmu dadi kembang lambe ing desa Karangbolong kene. Apa maneh kowe seneng rentang-renteng, gonta-ganti priya kaya ngono, Simbo isin ning. Nining nirokake ngendikane Simbok Ranu, kang wola-wali diucapake nganti gawe stres Nining. Lho, Simbok kuwi bener Dik Ning. Kersane Simbok supaya statusmu cetha. Kowe kuwi pacare sapa? Panyelane Tita kang ditandesake marang Nining. Nanging Tita malah disalahake, jalaran wis sepaham karo Mbok Ranu. Nining meneng karo raine kaya wong kang lagi meres pikire. Tenanan. Mingset lungguhe, banjur buka tas njupuk sapu tangan kanggo ngelap raine kang ora kringeten. Mbak Tita, kabeh priya kang caket karo aku kuwi mung sebatas kanca wae kok. Aku ora nate tumindak aneh-aneh. Nanging aku jujur, sejatine atiku wis tak pasrahake marang priya kang jenenge Anto. Aku lan Anto wis janji bakal mungkasi sesambungan iki kanthi nikah resmi, ora mung pacaran terus. Pratelane Nining serius marang Tita. Ojo dipunggah ceritaku, Mbak. Sesambunganku kang wis serius iki banjur tak terusake rembugan wong loro antarane aku lan Anto. Maksudku yen kabeh wis siap, mengko Anto nembung Simbok lan sedulurku. Aku duwe tabungan cukup yen kanggo persiapan nikah.
Nanging malah Anto njaluk digoleke papan kos supaya bisa cedhak papanku nyambut gawe. Sawise antuk papan kos, banjur njaluk buka lesehan. Kabeh tak turuti, jalaran aku percaya yen Anto kuwi bakal bojoku. Apa kang dijaluk wis keturutan. Persiapan nikah wis cumawis. Tukang rias wis tak bayar separo. Tenda, meja kursi lan undangan wis siap. Nining mandeg, ora nerusake critane. Nanging dheweke nyawang Tita kanthi panyawang suwung. Ana apa, Dik Ning? Kok critane mandeg? Anto njaluk apa maneh? Apa ana perkara kang luwih abot sakwise kabeh panjaluke kok turuti? Tita kepengin ngerti luwih akeh bab sesambungane Nining lan Anto. Nining ora wangsulan, nanging malah cerita bab seje, nanging pancen magepokan karo Anto. Aku ora ngira babar pisan, Mbak. Tanpa ana babi bu, aku ditemoni wong wadon kang lagi meteng tuwa. Ngaku jenenge Siti. Dheweke nglabrak aku entek amek kurang golek. Aku dituding-tuding wis ngrebut bojone lan dipisu-pisui nganggo ukara-ukara kasar kang nglarani ati. Sakwise tak telusur, pranyata Siti kuwi bojone kang ditinggal ing Boyongrejo. Anto kang aku isih bujang kuwi pranyata wis duwe anak bojo. Nining bloko bab lelakon pait kang lagi diadepi. Sabar ya Dik Ning, sapa gawe bakal nganggo. Aku percaya kowe kuat ngadepi lelakon iki. Gusti bakal paring bebungah kang luwih. Saiki kabeh diikhlasake. Anto pancen durung jodohmu. Luwih becik kebuka saiki tinimbang wis kebacut kelakon. Kedadiane bakal luwih gawe lara lan nelongso. Sabar ya Dik. Panglipure Tita marang Nining. Katresnan kang tak anggap suci lan tulus, jebul kebak apus-apus. Mbak Tita, aku wis kapusan. Kapusan atiku, kapusan bandaku, kapusan harga diriku. Aku isin banget marang simbok lan keluargaku. Aku kudu mbatalke tukang riasku, kudu mbatalke tenda, meja kursi, lan catering sing wis tak pesen. Aku wis ora duwe rai ning keluargaku. Aku kudu piye ya, Mbak? Suarane Nining angklo, kelangan bebayu lan kelangan semangat urip. Tita lan Nining ora kuwowo ngucap. Kahanan kang diadepi Nining pancen abot lan kudu dadi sandangan tumrap uripe. Ora ngira yen katresnan kang digayuh jebul gawe wirang. Ora mung Nining kang wirang, nanging keluargane melu nyangga rasa wirang mau. Nining kepengin ngubur kabeh lelakon pait mau lan ora kepengin kapusan. Wis cukup sepisan kuwi, kapusan kanggo kang pungkasan. Sleman, 24 Oktober 2010. Cutha.